Terus ini ngeten ya mangke kalau badhe ngaji niki Pak nih ke acara nopo mboten terus bodhar nopo mungkin magrib. Kalau badhe magrib ngaji malih. Pokoke niki hadis 42 kalau ulangno 7. Badhe niki anggap khatam. Anggap khatam nopo. Pokoke kula nu dalamati pangeran kedah nate ngaji kilatan nomor iki kalau turuti pisan. Sampeyan yo ora entuk alamat. Kula korban terus niki enten kula terangaken kalau milah pitu niku mergi wa inna fis sab'ati la fawaida la yusiha illallah. Terus kadang-kadang awal gak ada adat angka 7. Sebab nu kabeh ulama ngiling-ngilingan percaya hitung-hitungannya pangeran itu ada hal-hal yang dibulatkan. Misalnya tawaf ya mubeng begitu, sa'i begitu, langit istilah pangeran sab'an apa samawat, fatihah istilah sab'am minan nasan itu juga. Terus kalau dikiwung kelihatan ini kan hadis kabeh 42 kabeh gak mungkin nak siji kesikian ini tengah-tengah itu. Semoga kalau waca hadis 1 kalau terangno mungkin sing badhe magrib saya mikilatan, tapi insyaallah tak jamin itu. Saya tak jamin pinten. Itu terus baris nganggep sampean alim terus di sana. Pokoke ngono. Saya yakin ngono wis ora usah ana buktine kowe napa. Saya yakin ahli napa swarga. Manjan ana intagoni napa? Sampeyan yakin ahli neraka ki monggo ngarep lebokno. Ada yakin ahli napa? Swarga. Pun kula waca. Bismillahirrahmanirrahim. Al-haditsul awal. An Amiril Mukminin Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qala. Sangking Amiril Mukminin, manane Amirul pemimpinnya tiyang mukmin. Ane Abi Hafsin Umar bin Khattab radhiyallahu anhu qol sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Innamal a'malu binniyat. Angin mestine utawi pentingnya amal utawa saya amal, utawi sempurnane amal niku wonten khilaf ulama masyhur. Mun kula manani ngangge madzhab Syafi'i, utawi saya amal iku diniati kudu lan niat. Atur madzhab Hanafi niku utawi sempurnane amal iku diniat. Terus Imam Hanafi berpendapat niat di sholat dan puasa itu hanya untuk status sempurna, bukan sampai taruhannya sah atau tidak sah. Cara madzhab Syafi'i supaya berbeda dengan adat untuk sahnya ibadah harus niat. Sehingga Imam Syafi'i ekstrim mengatakan niat itu syarat apa? Sah. Kalau Abu Hanifah mengatakan syarat sempurna. Karena kita Syafi'i, aku lo keyakinan kulo niku bener Imam Syafi'i. Berarti kowe ngekeki wong ayu duwe, iku ima order ben gelem mbek kowe. Mbak iman niat ngamal mergo rondo sakake. Kan sing iso bedakno niat apik utawa elek kan nggih kudu napa? Niat. Bareng kowe lomo kono seneng kowe terus tetep biasa berarti niate. Nek bareng ngekeki kok order berarti niate demenan kan karek niat. Nah itu cara Imam Syafi'i itu pemisah antara hak dan batil ya. Niat. Ya cara Imam Syafi'i. Nah cara Abu Hanifah mboten. Ya mau niat itu ora penting cara Abu Hanifah. Angger nyatane ra demenan berarti apik. Nah nyatane demenan berarti elek ora ono hubungane niat sebagai pemisah. Wa innamal likulli imrin angin mestine iku manfaat kedue saben-saben wong suci. Mau te apa wae nawa kang niat sapa kula mriki. Di sesuatu itu menjadi sah atau menjadi identitas. Iku terserah niate masing-masing. Terus uripe jenengan teng donya niku statusé jenengan ing dawuh niku terserah niate jenengan. Iki Kanjeng Nabi nyontokno faman mongko tisapane wong kanat ana apa hijrah tuku. Apa pindah iman maknane orientasine iman. Wong kok niat orientasine berangkat hijrah maknane berangkat meninggalkan satu tempat ke tempat yang lain atau meninggalkan satu tradisi ke tradisi yang apa? Lain. Iku jenenge apa? Hijrah. Mulane Rasulullah nate ngendikan, "Ya Rasulullah, saya ingin hijrah ke Madinah." Ketika periode setelah Islam Fathu Makkah. Jabe Kanjeng Nabi la hijrah ba'dal fathi. Saiki Islam wis menang, kowe ora perlu hijrah fisik. Gak perlu hijrah napa? Fisik karena di mana-mana kamu bisa menyembah Allah, termasuk di Mekah saat itu karena sudah ditaklukkan oleh napa? Islam. Terus dawuh Kanjeng Nabi, tapi wal muhajiru man hajara man hawa wa anhu. Saiki maknane wong hijrah iku wong sing ninggal apa sing dilarang Allah. Angger sing ninggal sing dilarang Allah berarti sampun apa? Hijrah. Kemanane hijrah itu meninggalkan. Kalau dulu fisik meninggalkan kota Mekah menuju kota apa? Madinah. Tapi kalau sekarang hijrah itu maknawi, artinya kalau kamu meninggalkan tradisi yang buruk ke tradisi yang baik, namanya juga apa? Hijrah. Makanya teman ini disebut ilawahi wa rasuli. Hijrah kita adalah menuju Allah dan Rasul. Orang menuju kemapanan, orang menuju duit, orang menuju pangkat. Pokoknya urip kita itu menuju ilawahi wa rasuli. Nak niatmu hijrah ilawahi wa rasuli, ya fa hijratuhu mongko te hijrah wong, mongko te statuse wong, ya dianggap ilawahi maring Allah wa rasulihi lan utusane Allah. Pun berarti wong bener wong apik. Wa mati sapane wong kanat ana apa hijrah turu pindah man di dunya demi donya. Yusibu kang bakal entuk sapa manha ing donya. Mekenani cara kiku. Awi mraatin to niat untuk wong wedok. Wong kok orientasine demi wong wedok. Yang kiku niat nikah sapa manha ing imroah. Iku fa hijrah tu. Mongko te status hijrah iman. Iku ilama maring perkara.
hajar kang hijrah sapa man ilahi maring man. Hajar kang hijrah sapa man ilahi maring man. Terus niki kula terangno nggih. Pokoke niki final tenan. Artinya final hidup ini anggap final. Pun ngandel kula. Kula niku gadah tulisan sing kula beto ngalor gitu. Termasuk teng tas kula niku ono terus tak tulis teng amplop kecil. Teng tas kula, teng putih-putih kula beto. Kula niku kadang wedi mlebu swarga. Wedine ngeten, kadang wedine ngeten di surga itu kan kita sudah final, artinya final itu dianggap ning swarga terus selawasin apa? Lawas. Teng mriku nak sing dipersek ya amen ngeloni napa? Dadari nak sing dendam mangan ra enak ya amen mangan. Tapi bagaimanapun itu hak kamu, hadun nafsi. Hak kamu setelah kamu dinyatakan lulus taat, lulus sebagai orang mukmin yang baik, maka Anda berhak mendapat apa? Surga. Tapi ini semua hak kamu. Hak kamu artinya hak yang kamu dapatkan karena Allah baik, kamu diberi hak itu. Lalu pertanyaannya adalah, lalu hak Allah di mana? Dan kalaupun itu betul hak kamu di rumah tenang, semua penilaian itu karena reputasi kita, tes kita, ikhtibar kita, zaman apa di dunia. Jadi swarga sing mewahe ngoten, ternyata penilaiannya bergantung reputasi kita zaman di dunia. Makanya ada ulama yang berpendapat hakikat finalnya hidup ya di dunia, karena akhirat yang sepanjang itu selamanya lama itu merujuk prestasi kita, perilaku kita zaman di dunia. Artinya gini, kamu harus menganggap hidup ini penting sekali. Mumpung hidup, ayo kita sujud. Mumpung hidup, kita harus berorientasi ila wahi wa rasul. Karena ini yang menjadi abadi di surga. Artinya saya sampean tak takoki penting di swarga mbek donya. Ya penting donya mergo swarga iku digawe koyo ngono mewahe. Iku merujuk penilaian di dunia. Berarti finalnya itu di dunia. Surga itu sudah akibat bonus dari perilaku kita di dunia. Iku cara madhabi Sayyidina Umar radhiyallahu. Makanya kita mumpung di dunia harus semangat. Semangat bahwa orientasi kita ila wahi. Ojo kok demi perempuan, demi istri kita, duwe omah apik, jalukane bojo. Duwe mobil apik, jalukane bojo. Di tabungan akeh, jalukane bojo. Gak tahu nabung akeh demi idat fisabilillah. Aku di tabungan akeh, nah setiap saat ana perjuangan duwe. Omahku apik, okombo, ben ana santri iso tak ulang. Aku mobilku akeh, ana wong nyileh. Gak ono kabeh disebut tuh demi bojo jare Nabi. Yo ono sing kelakuan apa-apa demi wong wedok. Wong itu anak soleh kan bojo, mau nang elek demenan, tapi kan gak mungkin lah. Aku nyontok Mustafa itu mana apa? Demenan. Eman raine mbek jegot Eva. Sajare yo mungkin nae. Jenenge manusa. Tapi kan suudon haram, no? Suudon apa? Haram. Ini penting kula aturaken. Makanya saya tuh nganggap di dunia itu penting sekali. Di kula niku ge poso niku. Ini kan tesih Syawal, ini tanggal 29. Sesuk tanggal 30 terus. Pokoknya insyaallah mungkin sebelum jam 8 insyaallah selesai hadis 7. Oke, selesai. Soalnya gue saling, no. Ini kalau terang nomalik. Kata Sayyidina Umar, laula salasun la ahbabtu an alhaqa bil mauta. Andai kan tidak demi hal 3, saya sudah siap, senang sekali saya mati. Tapi demi hal 3 ini saya mati itu tidak senang. Pertama adalah saya masih asiru fisabilillah. Saya di dunia ini karena berjalan berorientasi lillahi kalimatillah. 2, kata Sayyidina Umar, laula an adu ajab hati sujudan lillah. Kedua adalah karena saya di dunia adalah sujud. Ini penting kalau dalam teori ilmu sufi. Ada seorang sufi yang bilang, kalau saya disuruh masuk surga oleh Allah dan diberi hak sujud, saya milih sujud. Dan saya selalu berpikir seperti itu. Ketika seorang sufi tadi ditanya, kenapa Anda milih sujud daripada masuk surga? Saya masuk surga adalah hadun nafsi, karena saya ingin nangkeloni bidadari makan enak-enak. Tapi kalau saya sujud adalah identitas kehambaan saya. Saya manusia, saya hamba, butuh sujud ke Allah. Jika saya milih sujud, karena itu bukti identitas saya sebagai hamba. Kalau saya masuk surga kan identitas saya kapok sholat, kapok zakat, kapok tangilan ibadah, wes dada terus mlebu swarga. Jadi swargane makane kemungkinan Mustafa masuk neraka ya besar sekali. Karena dia masuk surga wis bosen sholat, bosen zakat. Mergo kadang-kadang kiai saking ya sebagian kiai ya ora pati alim. Nek wis swarga penak ora usah sholat, ora usah zakat, ora usah itikaf, bebas. Ora koyo ning donya lara kabeh salat bareng kiai kok sarap. Iku sarap iku jenenge ibadah di kapok. Tapi ya akeh mubalik ngono payu. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Yo jogeman muridku ngono, ora tak syafaati. Ya kan yo jogeman. Tobat kan yo. Kadang-kadang kita ini pecundang, kowe masuk surga seneng apa? Keselen poso, keselen salat kok sing mburi malah. Oh, tak lacak babahmu. Jangan-jangan turunane sopo. Makanya apapun salah kita, kula sebagai manusia salah saya banyak. Kowe luwih akeh mesti. Tapi kita ini harus ngaji terus sama orang-orang alim ben ngerti cara pandang orang-orang alim. Ternyata kalau dipikir gitu, masuk surga itu cek isine. Masuk surga kan koyo-koyo
Gusti yakin kalau sholat itu kesel tenan, poso kesel tenan. Bareng masuk swarga dadah, alhamdulillah bebas sholat. Tidak boleh kita seperti itu. Tapi kena kan swarga ya gelem ae tapi ya ora gelem ngono. Kok aja sampai terus paham. Mus ke paham tenan to. Nah sing ora paham pantes kowe jigoten terus kusuk. Bingung kalau murid dekne. Tamu iku raine ra itu ora tamu kadang ya cek goblok. Bingung. Mau mon kula niku khusus anak perawan cucu kok tuwa. Kowe ora tuwa dereng itu. Mande man cerita itu mun nggih. Kula kan niki dinten apa niki? Ahad. Kula niku malam Jumat niku teng Bojonegoro ngaji di dua tempat mesti sawalan. Tapi kula wong gak biasa sawalan di sepuro halal iso asyur ngaji. Senase pangeran wong ngaji di sepuro dosane jalurna sepuro langit sampai napa bumi ngaji. Terus kanan hari ini saya ke Jogja, tadi malam saya ngaji sampai jam 12 malam. Pertama sama santri yang di pondok saya sampai jam 10, terus setengah 11 ada santri dari Malang ngaji sampai jam 12. Ini napa sorokan ngaji. Ya terus saya ini ngaji teng mriki. Tapi saya catatannya Sayyidina Umar itu tak bawa kemana-mana. Yaitu tadi, kalau kamu orientasinya pada Allah dan Rasul, kita punya uang ya untuk idat fisabilillah. Ojo kabeh. Kita ini kan sering tuh hidup semuanya demi perempuan. Karena tadi misalnya dia mapi untuk jalurane bojo, dia mobil api jalurane. Bahkan saat kita cari pekerjaan tetap, kenapa boleh pekerjaan tetap? Ben payu rabi. Ini namanya perempuan jadi tempat kita hidup. Boleh pekerjaan tetap ben payu rabi, boleh gawe omah mewah ya ben bojo seneng, gawe kamar mandi api. Semua, makanya kata Nabi oleh gojlok ada orang yang orientasi hijrahnya ila wahi wa rasulih. Nabi mengulang lagi fa hijratu ila wahi wa rasulih. Ya dia berarti hijrah menuju Allah dan Rasul. Ada orang yang orientasi hijrahnya itu untuk dunia. Mungkin dia inginnya mendapatkan itu atau hanya demi perempuan yang ingin dinikahinya. Lalu semuanya orientasi hijrah ya demi itu. Ya kalau tak takoi, misalnya wong di bojo ayu sing seneng banget. Untung Rogen gak ngalami itu. Iku kan terus kowe diomapi ala sama apa gen gawekno bojo. Ganti mobil, lho ora wayu-wayu demi sapa? Wedi semua pijakan hukum itu demi makhluk sitok sing gak ebe ya. Mulane di bocah elek kadang barokah. Kenapa mah elek? Celek kenapa apik? Kenapa kan ratu ke mobil? Kabeh lho iku ya demi bojo padha ae. Berarti kayak mau mapan mergo mangkel bojo. Iku ya sama berarti bojo dak titik tekan sing luar. Nah ini kalau ceritani. Kowe nak ngaji mbek wong alim. Aja sampai kowe mlebu swarga seneng mergo saiki bebas salat, bebas iktikaf, bebas. Kowe tujuane swarga ngene ning donya ora oleh sek bebas, ora oleh ngeloni wong ayu-ayu. Bareng swarga dadah wis bebas saiki. Ora usah ngono. Ngono ya ngono tapi ora usah ngono. Makanya ada surga-surga yang semoga kita masuk di kelas da'wahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam wa akhiru da'wahum alhamdulillahirabbil alamin. Saya ingin masuk surga yang kelas itu sehingga saya tidak malu sama Allah. Gusti zaman teng donya nggih kula eling jenengan sehingga maca subhanallah. Sakniki teng akhirat pun nggih donyane jenengan, makhluke jenengan, swarga nggih wae jenengan kula tetep subhanakallahumma wa bihamdi. Paham nggih? Meskipun kowe ya manusa kadang-kadang ya inna ansa'na guna napa insya faja'alna guna abkara rokin paham langsung golek. Lah niku Gusti jatahe putih. Sing jarene mlebu swarga untuk widadari promo jarene 70. Kula ora tau dipikiran karo kok Mustofa. Paham gitu. Terus kula suwun iki mumpung teng donya ayo do seneng sujud. Ya sesuai imame Mustofa Allah rukin las pokoke sujud barang ora usah pilih-pilih napa. Lan kula salat itu jarang kurang imami ben wong ora terlalu sombong. Ojo kaya kelompok tertentu di wong liya ora gelem. Manja Nabi nate ngendikan apike sing dadi imam paling alim, paling ahli fikih, paling ahli qiraah iku apike. Tapi Nabi nate ngendikan sallu khalfa kulli barrin wa fajirin. Sebagian riwayat sallu khalfa man qala la ilaha illallah. Wong salat itu barang apik, cung cek mampu wong elek cek wong apik. Angger salat yo. Lah kula ngiling-ilingan salat ora usah seleksi pokoke mampu. Kaya ana kiai sing fanatik, imame sapa? Hafal Quran tapi ora fikih. Tidak fikih tapi macane makhraj ra bener. Ora usah salat kecangkeman. Ora usah ngono, ibadah ora usah ngono. Kulo makmum rukun yo biasa. Piye Islam. Islam larat tuh loro iku perjuangan. Ngawur napa? Iku yo heroik napa? Ngawur. Makmum Mustafa ge bolak-balik. Sesuk kula ya ra yakin salate sah. Ae makmum meneh. Wong kula nek salat mek pangeran sawangane makmum Mustafa. Aman agak ro imam kula hakikate sapa? Mak cara dohir ya ning ngarep Mustafa dekne rukuk ya melok. Tapi hakikatnya kalau makmum kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mergo dawuh Nabi innama ju'ilal imam liyutamma bi wa idza raka'a farka'u wa idza sajada fasjudu. Dawuh Nabi imam didadekno ben mbok nun, lan imam rukuk kowe ya rukuk, nek imam sujud kowe. Dadi aku rukuk asline anut Mustofa, anut kanjeng Nabi sing ngutus. Nek iku Mustofa rukuk, kowe ya rukuk dadi aku dipandu Nabi. Cuma sawangane makmum
Mustafa. Dekne wis iki Gus Pak Mamum. Asline ora ono hubungane aku Mustafa. Makomku ora ngono iku. Tapi ora usah terus biasa. Paham ya? Lu tenan paham ora? Lah iya kita dipandu Nabi, jong nek makmum manut imam. Saiki makmum manut imam mergo perintah imam apa perintah kanjeng Nabi? Perintah kanjeng Nabi. Cuma sing ngarepe Mustafa ya istilah Gus Pak makmum Kiai Mustafa. Jadi kiai tok orang kaji. Jadi katok orang kaji. Orang kah maksudnya Jawa? Katok. Maksudnya ka saja itu bahasa Jawane apa? Katok. Orang kah, orang apa? Di kula suwun nggih monggo teng donya niki sing seneng. Kula niku mati kadang wedi, swarga wedi. Kaya kadang kehilangan momentum saya mencintai Engkau ya Allah, saya berjuang demi Engkau. Saya punya sentimen keagamaan demi Engkau. Mergo kabeh swarga piye-piye iku kadang nyuwun sewu hak kita. Kita punya hak ngeloni widadari makan enak-enak. Kapan kamu memberi itu kepada Allah? Nah mumpung di dunia ini kita berjuang demi Allah. Berarti kita hidup demi Allah. Nah itu lebih keren. Berarti kita memberikan sesuatu untuk zat yang kita cintai. Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidup kita, ibadah kita semuanya lillah. Mulane cara kula keren ning donya. Piye-piye ini semua coba sekarang sampean tak bedhei. Swarga koyo ngono mewah itu ukurannya diberikan kita, ukurannya dengan reputasi kita di mana coba? Di dunia. Berarti dunia itu penting sekali sampai rujukan akhirat itu merujuk nilai kita di dunia. Kok kowe nganggep dunia ora penting? Ya penting sekali. Mulane kula niku ora seneng bang sufi-sufi bodoh kadang ora mboten seneng. Berlebihan. Ini suatu saat ada cerita gini. Ya lagi-lagi Sayyidina Umar. Ada seorang sufi bodoh, mulai dhisik bodoh ya akeh. Wong saiki karek nerusno. Jadi kira usah ngerasa salah biasa wae napa? Orang itu mengkritik dunia itu mata al-ghurur, anane nggon fitnah, anane nggon maksiat, anane nggon. Pokoknya dia ya khasnya orang sufi yang bodoh lah. Kalau cerita dunia itu hanya sisi negatif, tempat fitnah, tempat maksiat, tempat ini. Di pinggirnya Umar itu ada Zaid bin Subhanallah, ada Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab termasuk ahli Quran yang dipuji Rasulullah. Ubay bin Ka'ab itu diam saja. Ketika si lelaki tadi ngomel gitu diam saja. Sayyidina Umar masih gojlok gini. Sayyidina Umar meskipun keras gitu masih bisa gojlokan. Cong, kowe ngomong ilmu kok ora sopan. Iki iku sayyiduna maksud. Ini nih tuan kita. Orang terbaik kita fil ilmu. Mbok sing sopan lah ngomong ilmu. Terus orang tadi masih ngomel tentang elek itu nyongkon fitnah, nyongkon maksiat, terus macam-macam. Memang sisi dunia ya ada yang itu ya tentu kita sepakat itu. Wong sing kecoba ya akeh tenan, sing kepleset ya akeh tenan. Akhirnya si sufi tadi menjawab, "Apa salahnya dengan komentar saya?" Terus Sayyidina Umar matur ning Ubay bin Ka'ab. Ubay bin Ka'ab itu orang pertama yang ngimami tarawih ketika Sayyidina Umar mentradisikan apa? Tarawih. Itu kan yang ditunjuk jadi imam siapa? Ubay bin Ka'ab. Umar makmum. Padahal Umar itu afdalu min Ubay. Urutan afdalu sahabat Abu Bakar Umar. Tapi wong ora kabeh Umar itu makmum Ubay. Anggap aja Mustafa Ubay kula Umar. Jadi biasa riyen niku wong kalah pangkat makmum itu biasa. Tapi bisa Ubay hafal Quran, Mus. Lah kowe hafal juz 30. Ora 30 juz tapi. Mulane cara wong hafid itu Mustafa iku sangke tahlilan maca kulhu. Piye rapal kabeh kok langsung juz 30. Kulhu kan juz 30. Akhirnya Ubay ngomong gini, "Uskut, kamu itu diam. Bukankah pahala surga yang kayak gitu karena ibadah kamu di dunia? Bukankah ridho Allah sebegitu baik, sebegitu yang kita cita-citakan juga karena amal kita di dunia? Semua balasan kamu nanti masuk surga dapat ridhonya Allah semuanya juga berdasar amal kamu di dunia. Kenapa kamu tidak bisa mencintai alam yang akan mengantar Anda ke surga, mengantar Anda ke ridho Allah?" Nangis akhirnya sufi tadi. Dunia ini punya sisi fasilitas, punya sisi positif, yaitu memfasilitasi kita untuk mendapat ridhonya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ada bumi tempat kita sujud, kita punya uang untuk supaya kita sedekah. Nah, iso sedekah kendala di bojo judes. Sarana kita ra iso ngamal ya untuk sabar. Misalnya kita nyodakoi bojo ra iso, pangeran kepengen tetap kete ngamal, dibikinlah bojo judes. Dan gue sabar, engko mlebu ngamal ora untuk sedekah tapi untuk sabar. Lho sedekah ra iso kok sabar ra iso pisan. Terus ke ngamalem opo? Jadi pangeran wis nemen pinter wis ngerti nek wong kere-kere ora iso ngamal sedekah. Lha dinyai wong, oh kere keriting, kere ndek, alhamdulillah. Coba kalau kita ada yang ngritik, tidak ada yang cangkem elek. Kowe entuk ganjaran opo? Di antara ganjaran sabar, ora ono sing ngri. Akhire wa tawassul bil haqqi wa tawassul bis sabr. Ayo kritik nah, biar pundi-pundi amal sabar saya lebih banyak. Lho malah ngamuk, kere ra iso sedekah, ora iso sabar. Terus yang di swarga nganggo alasan apa? He kere sabar, gak mlebu. Kere sedekah, gak mlebu. Meneh kere alim apal hadis tambah angel. Sajane luwih gampang sabar. Udah wong yo ra enak. Jadi semuanya ini dunia. Dan kalau suwun nggih mulai ngaji niki, kalau suwun sing seneng dunia.
Ini tempat kita sujud, tempat kita berbakti, tempat kita nulungi agamanya Allah ben Allah. Terus swarga itu wis hak kamu. Bahasa kasare wis haddu nafsi. Itu Allah saking baiknya memberi kita bonus. Kalau kamu reputasinya baik masuk. Bagaimana mungkin lalu kamu nikmati surga terus leha-leha mergo kapok salat, kapok zakat, kapok dikekang sekmu terus over ning suar. Kelakuan kok elek ngono. Karena surga itu dihentikan Allah. Yo aja ngono oke lah kowe ngeloni widadari macam-macam, tapi tetap orientasi kita dakwahum fiha subhanakallahumma wa tahiyyatuhum fiha salam, tetap wa akhiru dakwahum tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Akhir maknane kelima. Nggih maknane akhir apa? Kelima. Akhir dari semua klaim kita, akhir dari semua orientasi kita, akhir dari semua yang kita ketahui tetap alhamdulillahi rabbil alamin. Makanya saya punya wiridan ini subhanallah mil al mizan wa muntahal ilm, sama ya alhamdulillah mil al mizan wa muntahal ilm. Bahwa keputusan kita, pemikiran kita bahwa alhamdulillah itu adalah muntahal ilm, klimak dari semua ilmu, final dari semua ilmu adalah alhamdulillah. Makanya subhanallah mil al mizan wa muntahal ilm. Terus wa mablaghar ridho, klimak dari kita ridho, puncak kita ridho, lan puncak kita untuk ridhanya Allah ya alhamdulillah. Wazinatal ars ning dunya paling pepaes terop go nganten pepaese aras itu alhamdulillah subhanallah. Kowe kan keren, kamu punya kalimat yang nanti ini jadi hiasan aras. Jadi kaligrafi ini ning aras itu subhanallah walhamdulillah. Tapi saiki wong do bento kabeh muni subhanallah alhamdulillah malah darani bid'ah kafir. Engko sing tahlil wong NU ya padha dene nek ngantuk angol. Hiro itu ning dia kadang ya subhanallah sing goblok sing ndi sing tahlil ngantuk dibilo-bilo ora ono hiro ora ono iseke ora ono mahabbah ora ono cintane sing ra seneng ya kok darani nganti bid'ah sing goblok sing ndi Gus nak goblok loro-lorone kula teng-teng Gusti kadang ya ngaku pinter ora oleh repot aku bodoh aku mau akhirnya zaman akhir wis ono wiridane napa zaman akhir. Coba kalimat subhanallah itu kalau Kanjeng Nabi muji itu kalimatani khafifatani ala lisan saqilatani fil mizan habibatani ilar rahman subhanallah bihamdihi dawe Kanjeng Nabi ning hadis Bukhari riwayate sahih. Kalimat dua sing enteng ning lisan disenengi Allah habibatani ilar rahman, kalimat sing disenengi Allah. Mbok disenengi Allah kok iso dadi kafir. Memadzhab apa aneh kok. Kalimat sing disenengi Allah kemudian menjadikan kita jadi bid'ah jadi sesat. Lagu ya podo dene kalimat yang disenengi apa tinggal turu tinggal lango. Sing kiai ini podo dene nak tahlil suwi mergo dene sing diorder semangat. Ya podo dene kan. Jare bapak, itu geman nak kiai dak tahlil suwi-suwi. Darane kok golek tambahan sangu. Nak kadek kula wis biasa wae memang 5 menit yo. Pepek ento order ben sing order puas terus. Memuaskan apa? Sing order jare bapak sampean ora kudu anut bapak kula. Cuma kula cocok mantap. Tapi kula Pak wong sugih wong padha wae. Paketnya sama. Pak Rukin mesti ora. Kiai latihan niku delok pengordere. Sing order meyakinkan terus oleh nilai-nilai wong muwerem mantep. Sing order Mustofa ngerti 20.000. Gebut ya udah. Mun yo yakin yo, soalnya saiki yakin nak dunia itu penting. Ya tempat kita sujud. Lalu kalau subuh, nah itu pentingnya ngaji Sayyidina Umar. Terus ketiga, mau kan kalau sebut dua, ketiga walau la an nalta kita tibal kalam kama nalta itu tibat tamr. Dan di dunia yang saya senangi adalah saya akan memilah-milah kalimat apa yang bisa menjadikan li'ilai kalimatillah. Sebagaimana saya akan memilih makanan terbaik. Mananya aku ning dunia aku seneng. Biar aku melok nyeleksi mana kalimat sing untungno Islam, mana kalimat yang merugikan Islam. Pokoknya pikiran Sayyidina Umar aku ning dunia aku luwih semangat dibanding swarga. Piye ning dunia aku anane khidmah. Nah ning swarga anane mendapat. Cara pikirannya orang cinta seneng khidmah apa seneng mendapat? Seneng memberi, seneng memberi kontribusi timbang sekedar itu pikirannya orang yang mencintai. Padahal kita mengklaim mencintai Allah dan Rasul. Tentu inginnya kita berbakti, berkhidmah, memberi. Nah, kowe muni seneng Allah mek Rasul tapi kepengin entuk. Kowe waktu gale pacaran seneng meloroti. Iku etika tak ngawur. Kowe wong ku mikir. Wong kula nak ngaji ku semangat. Piye-piye kula pas ngaji ku memberi kontribusi ning umat Kanjeng Nabi dadi pinter. Paling gak ya rontok lah, misalnya pinter-pinter ya rontok. Orang narjatno pinter malah kecewa, malah lara ati. Kula nu nggih menungso Kang, nanti salami template yang nggih seneng, tapi terbatas. Piye-piye mari hisab, piye-piye ku hak saya. Mendapat ku pati seneng. Wis biasa, seneng mudah rahmati pangeran. Tapi luwih seneng ya saat memberi. Piye al-yadul ya khairum hadis sesuatu. Kita memberi ilmu, memberi semangat, memberi luwih seneng. Soal Allah memberi hak kita sebagai ulama kadang ono sing ngaturi sing ngurmat. Iku ora usah nikmati nemen-nemen. Piye-piye iku mendapat. Nah mentalnya wong seneng ku kak memberi luwih puas timbang mendapat.
Karena kalau nak mulang temu di happy itu untuk ridanya Allah. Nak mendapat ya sakadari, dia seneng sakadari yang belum manusia. Bisa nih ke atas yang walian pas mulang mau ngapa ngop materi radhi siap no, nangkep masyarakat tuh bodoh tak omongin ini wes seneng, tapi nantuk sebeneng, oh sarap. Tapi kira rasa gedeng wongnya, gede ngono ada gedeng-gedengan biasa wae no. Biasa. Modho ngono ada gedeng-gedengan itu ya jenis semua biasa wae no. Ya itu jenis harus saling dukung. Nain rokok terus. Ya jadi amal itu terserah niat. Makanya sekarang dimulai ya. Kita punya rumah tempat kita sujud. Kita punya rumah wis sakene niatem wis sek lah, niati ngeloni bojo. Ngeloni bojo niati di anak turun. Di anak turun berarti memperbanyak umat Islam. Dewe kanjeng Nabi tanakahu tanasalu takasaru fa inni mubahin bikumul umam kenang nikah nang di anak syukur-syukur akeh. Mergo aku bangga anak umatku akeh. Jadi kita nikah orientasinya juga memperbanyak ahli tauhid. Kita jajano anak yang awal tauhid. Anak-anakku ora kecewa be aku nanti mencintai tauhid, mencintai Quran. Tapi anakku kecewa, kok moro terminal, moro rapatan orang seneng Allah Rasul. Sehingga kita jajano anak pun demi mengawal tauhid. Lo be anak tak manja. Pikiran saya sederhana, kalau dia seneng saya, pasti cita-citanya ingin alim gak bapaknya. Tapi kalau dia benci saya, dia anti saya. Kalau anti saya berarti radhi cita-cita jadi wong ngalim. Bahaya. Tapi nak kira alim bodoh, tapi anak menyerah seneng gue, gue seneng. Terus kemudian gue bapak repot. Lo kan lagu yuk kok orang ngono kan maksudnya. Dia gayanya kok paham, kalau serai pada soal kritik serai. Kalau nggak ngaji kan sifatnya iblis kritik, gue lenggu dulu. Tapi gue kritiknya gue lebih parah. Nah, kan ngombak jadi orang beda, nopo beda kritik beda nopo. Ini ngombak, cuma kakek ngombak. Orang kan itu jadi biasa. Yo yakin yo ini dunia tempat kita sujud, tempat kita beribadah. Rawahu riwayat hadis sapa Imam al-Muhaddisin, sapa imam lorone ahli hadis. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Mu'tan Muhaddisin keliru. Imam al-Muhaddisin niku nak sing harokate keliru. Lah nak Imam al-Muhaddisan imame wong loro sing ahli. Sebenarnya Imam al-Muhaddisin, imam lorone kabeh ahli hadis. Semua ahli hadis itu pemimpin besar Imam Bukhari, Imam Muslim. Abu Abdullah Muhammad bin Ismail bin Ibrahim bin Mughirah bin Bardis al-Bukhari wa Abu Husain Muslim bin Haddad bin Muslim al-Qushairi an-Nasaburi fi sahihayhima ing dalam kitab sahih lorone Bukhari Muslim alladaini rupane kitab loro huma kang utawi kitab loro iku as-sahihul kutub luwih sahih kaya kitab al-musannafati kang den karang di sahih kitab sing dikarang Bukhari Muslim lan Al-Qur'an iku ora mlebu nomor 1 mergo Qur'an iku ora termasuk kitab sing dikarang Qur'an nomor 11 nah lamane padha to hadis ke-7. Ya, moga-moga pas niki sore niki kuat papat lah. Kalau papat berarti kok hari kita solo. Mulai supaya Pak Sibos wis ngalih bar ngaji. Apa Arba'in Nawawiyah khatam. Lane akeh wong jeneng Nawawi, keluarga Sidogiri, keluargane bojo kula jenenge Nawawi. Pendiri Sidogiri yo Nawawi, kok ganti anak yo Nawawi. Nawawi piro sampai sangke kaki jeneng apa? Nawawi. Mergo sing ngarang kitab-kitab gede riyen Imam Nawawi. Terus wonten tiyang Banten kepen anak alim dijinakno Nawawi, terus tepat tenan dadi alim jenenge Syekh napa? Nawawi. Mulane ana Imam Nawawi ana Syekh. Ida utlikal Imam Nawawi maknane Imam Nawawi sing aran Majmu', sing aran Arba'in Nawawiyah. Tapi namanya Syekh Nawawi sing aran tafsir napa? Mungkin bisa disani kuwatas jeneng Nawawi. Kok ada Imam sinten? Nawawi. Mun kepake nggih. An-Nabi Ruqayyah hadis ke-7 nih. Tamim bin Aus Ad-Dari radhiyallahu anhu anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala ad-dinu an-nasihat. Ad-dinu tekang aran agama iku an-nasihatu nasihat. Nasihat itu niat apik. Niat apik ning pihak lain itu disebut nasihat. Ya nasihat niat apik kepada orang lain atau pihak lain. Agama itu yang penting kamu punya orientasi memanfaati orang lain. Qulna matur kita liman lalu kepada siapa ya Rasulullah? Qala dawuh sapa Nabi lillahi ya maring Allah wali kitab lan maring kitab Allah wali rasulihi lan maring utusane Allah. Niat baik kepada siapa ya Rasulullah? Ya kepada Allah. Misalnya kita sebagai ulama supaya umat kenal Allah, kita latih membaca tasbih, kita latih ngapalo hal-hal sing dadi sifat wajibe Allah. Wali kitabi, kita latih umat mencintai Quran, mencintai panduan Quran. Wali rasuli, umat kita latih seneng Rasul, seneng macam-macam, seneng sifat-sifatnya Rasul. Kita latih, sehingga umat kita latih mau jadi babar jadi benro sejarah kanjeng Nabi, benro sifat-sifatnya kanjeng. Wali a'immatil muslimin alam niat apik ning pira-pira pemimpine wong Islam. Lah kita kudu hormat aja ana kiai gedhe malah mbok gedhingi. Kiai saiki ra tau tirakat tumpakane mobil ngalor ngidul di daerah santri hasud. Makanya saya itu tetap sering ya. Kulo nu mboten sombong ya. Kulo nu sering ziarah teng Lirboyo, ziarah teng Kudus.
Nah, teng sarang karuan guru saya mulai sampai sekarang pun saya masih ngajar di sana. Giling-gilingan bahwa kita loyal sama pemimpin umat napa Islam. Kalau tenang, Hasan anak kula nu sederenge kula jak sowan teng Mekah, kula jak sowan teng Lirboyo, teng Said Sulaiman Mojo Agung terus. Dulu ya kula sering jak sowan teng Demak, teng Kudus ki sering biyut-biyut kula. Giling-gilingan kalau kita loyal sama aimmatil muslimin wa amatihim lan wong Islam sing umum sing awam. Kula sering sowan jenengan, ayo naruhan Jogja ya tuh. Kula mrene wis 10 jam, 8 jam, angger subuh berangkat demi sowan umat Islam wa amatihim. Sing ngongkon Kanjeng Nabi kan kira usah perasaan tenang ae. Biasane wis dablek ada perasaan. Anggap ae Gus Marene ora krana aku, krana perintahe Kanjeng. Lan kira perlu bertanggung jawab aman napa? Aman. Mergo agama iku napa? Nasihat li aimmatil muslimina wa amatihim. Kudu duwe niat apik nek wong Islam sing dadi pemimpin, lan wong Islam sing dadi awam. Amah maknane wong Islam napa? Awam. Rawahu Muslim. Doloroa atam tenan iki. Nomor 12 Kang. 12 itu al-hadis sabit. Tulisi lho, mau nang susuk 8 kudu 7. Ora oleh kan, pas piro hen? Kok syukurane mangan mbak aku kan, tenang ya. Liyane ra tak jak gak cukup. Lan aku tok ora sing entekno. Mbaturi mangan kula sepentek udah nurung leren Mas. Santai elek. Mesti nak kene leren terus. Melor leren. Terus ada makamnya wis dhuwur kok inal badiri nakanu ikhwanas sayati. Kok nak luweh iku dulure napa? Sing entekno barang luwihan berarti. Anak Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Jenenge Abu Hurairah Abdurrahman bin Sakhar. Radhiyallahu anhu sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mana haitukum an fastaniku. Mau te apa enahe itu kang nyegah ingsun ing sira kabeh anu saking ma fastaniku mongko ngeduwi sira kabeh ing agar aku nglarang aja lakoni, ora usah kakan takok. Wa ma amartukum bihi fa'tu minhu mastata'tum. Wa ma te apa wae amartu kang perintah ingsun kum sira kabeh bi iklan ma fa'tu mongko nekano sira minggu saking ma mastata'tum selagine cek kuwasa sira kabeh. Angger tak kongkon nang lakoni sak mampumu. Kok usah kakan takok. Lah saiki wong kakan kritis, mulane agama rusak. Fa inna ma ahlaka ang mesti ning rusak. Alladzina ing wong akeh min qablikum kang sedurunge sira kabeh apa kasratu masalihim kakean takoke alladzina min qablikum. Wong dhisik agama jadi kacau mergo kecangkeman kakean takok. Ayo wong kok takok hikmah iki piye? Hikmah iki hikmah biasa. Agama Allah ngutus yo mergi ana maslahate kok malah ditakok. Hikmahnya apa coba? Kenapa lelaki dapat 2 bagian, perempuan dapat 1? Apa urgensinya? Bedanya apa lelaki dan perempuan iki goblok. Wong lanang mbek wedok ora ora bedane. Cara kancaku sing Pasuruan, iku goblok tenan wis intelektual. Wong lanang mbek wedok ora ora bedane. Wong alat kelamine wis beda ora takok. Jare cara santri sing elek-elek. Mereka kalau nyual wong intelektual bedanya apa lelaki perempuan? Kenapa warnanya beda? Kan cara agama kan lanang loro wedok. Kenapa? Bedanya apa lagi sama perempuan? Kalau ada kanca Jawa Timur, ler metu kalau ke seminar. Tapi aku mau seminar be wong goblok. Wong gendeng ora bedane lanang be wedok kok iki ra roh. Wong alat kelamine wae beda. Tapi aja nut iku ta. Tapi kalau kadang enggak intelektual yo gumun. Wis profesor, wis dokter kok takok. Bedanya apa laki dan perempuan sehingga harus cara kena cangkem kiai-kiai Jawa Timur. Wah, sarap tenan. Wong kok ora bedane lanang ambek wedok. Kowe ora tau to mikir cangkem elek. Lane kadang ora butuh kiai cangkem elek. Nggo ngadepi wong sing luwih cangkem. Cah iku pancene zaman mondok wis cangkem elek, tapi ditetir alim. Wong riyen kanca kula sering ngaji bae kula. Jadi kiai rata tak bantan dunya mau kali Gus Mbah jenengan. Wes ane tak bantakan. Ora ngajar-ajar. Ayo kula rawani riyen ngajine mahal bae kula, ngaji siap bae kula. Kirian kan ngaji yai kan do mboten khatam mergo yai kan macane kan lon-lon kan mung sepuh. Dan ada kilatan be ulo rawani. Ya iku butuh dekne, iki cangkem elek. Iku berkah dekne. Ayo nek Jawa Timur kiai-kiai niku seneng kok nek nglawan ngomong sing sekuler intelektual iku cangkeme luwe elek. Kulo nate kenal jenenge Ki Maksum. Ki Maksum kanca akrabe bapak. Ki Tanggulangin mriki. Sidoarjo. Dekne tau seminar. Nah, nang kampus-kampus sak biasa. Menurut Ghazali, menurut Syafi'i kan biasa kalau di kampus. Kalau di pondok kan menurut Imam Ghazali rahimahullah wa nafa'ana bingung. Terus takut deh nabi narasumber. Iku Ghazali sing sopo? Iku Ghazali bakul es bakul bakso. Aku mau nak rujukane iku Ghazali Nawawi. Iku sing Nawawi Ghazali sing sopo? Sing bakul bakso apa sing sopo? Akhirnya narasumber ya enggak ya Ghazali yang pengarang Ihya. Iku Imam Ghazali. Ora apa? Ghazali tanggaku udah adol bakso. Nah, ini cerita bapak. Metu kula iki. Apa-apaan? Ada di kampus kan biasa, menurut Ghazali, menurut Syafi'i, kan dijangkari kan. Kemudian itu Mustafa Rugen, tak dijangkar. Wong ulama keren-kerennya dijangkar.
Ya ono kiai model ngono. Dadi dene interupsi itu sosialisasi. Kaget narasumber. Kok ngene. Akhire kapok ora tau seminar. Senyaya itu. Ya Allah seneng kayak unik-unik gitu ya. Lucu-lucu. Lah kadang yang ngono penting. Kena apa wong dhisik iku rusak. Mergo dirusak apa sing rusak kasratu masail ini. Yaiku kakeane takok. Kasratu masail kakean takoke wong-wong dhisik. Karena Nabi dia keputusan ditakoki hikmahnya apa? Urgensinya apa? Hukum itu demi mergo ngeten gitu. Mbon iki mboten napa-napa guys. Kita nurut pangeran mergo nurut apa karena kita duwe kepentingan. Mergo napa? Baru kayak nurut kowe disebut imtisalu amrillah, nurut perintahe Allah. Tapi nak kowe roh alasane iku jenenge kowe motifnya adalah keinginan kepo Anda, keinginan ilmu Anda. Masyhur Imam Malik nanya contohnya. Imam Syafi'i tau digojlok. Sapi kowe iku ndek buruk, mbok kon ngangkat watu. Watune iku gedhi. Terus cung wong buruk ya pembantu lah cara dhisik iku budak wong dhisik jane budak. Watu iku angkat. Terus ndek buruk iku diangkat. Mergo takok, "Lah kenapa cung langsung mbok angkat?" Lah sing ngutus jenengan nggih kula angkat. Oke, berarti dia ngangkat batu murni karena perintahnya majikan. Terus kowe diburuh sing kedua. Cung, watune angkat. Memangnya kenapa harus diangkat? Di situ kan sudah bagus. Inna tahtaha dahaban karena di bawahnya ada emas. Oke, nak ngoten jelas to alasannya. Aja ngongkon tok terus diangkat. Kowe seneng dibuka. Mboten seneng. Mergo kon aku ngongkon ora ana alasane ra nurut. Nah, tentu kita ingin seperti budak yang pertama, berhubung apa sing ngutus ya samina. Wong intelektual sing paling kecangkeman. Hikmah zakat ditulis, hikmah salat ditulis. Nganti salat lho kaya senam yoga. Rukuk, peregangan, sujud, mbah dari pembuluh darah ben piye. Lah kok akhirnya salat itu dibandingno yoga. Yoga dengan salat fungsi medisnya bagus mana ya? Efektif mana? Wis wong bandingno salat 5 sampai 6. Mergo monggo fungsi kesehatan. Kan kadang bodho ku penting ora usah ngono kon rukuk ya rukuk kon sujud ya sujud. Lah gunane apa? Ya gunane nurut pangeran. Nah, meskipun kita bersamaan dengan itu yakin kabeh diperintahno Allah mesti ana guna. Tapi gunane iki ora perlu dadi inspirasi kita, motif kita. Motif kita melakukan semua itu murni perintahe Allah. Paham mesti? Mos paham terus. Paham ya. Wong nyentak Mustafa itu dosa, mergo luwih sepuh. Terus wong nom nyentak wong sepuh. Waktilafuhum. Jadi menane wong dhisik iku rusak perkara nek kakean takok kasratu masa iku kakean takok waktilafuhum lan oleh nentang para wong dhisik ala anbiya iki mengatasi nabi-nabi dewe sewalam. Ya terus mungkin sampean agak ngombe-ngombe terus salat maghrib wiridan sak kados biasane kula ngaos. Insyaallah sedereng isa napa nambah isa ngaos 7 hadis. Dari kempon khatam ngerasa ngalim nggih. Kitab ini rasa dipikir nih ngamali tiyang pokoke ini anggap ngamal. Penting aja kok ada anggap jimat, ketemu orang kelompok tertentu dianggap syirik, ngawur.